Duh Hyang Agung. Dat katedha kalingga murda sih palimirma paduka dene sampun wonten trontong-trontong sulaking pepadang badhe padanging negari Plasa Jenar. Kula nuwun dereng sawetawis dangu rawuhipun Kakang Prabu Ngastina kula ngaturaken pasegahan konokrami. Kakang Prabu Abiyasa. Jagat Dewa Bathara, Yayi Prabu Swela ya tak tampa gawe bombong ing rasaku. Ora liwat mung tiba padha-padha Yayi. Aduh, Kakang Prabu sanget boten nginten. Ing atasipun kula namung kengkenan anak kula parandene. Inggih labet saking agenging raos tresna paduka Kakang Prabu dhateng kula satemah paduka Kakang Abiyasa kepareng rawuh wonten negari Plasa Jenar. Kang mangkono nganti gugup guragapan tiasipun Kakang yektine ana parigawe apa Yayi Prabu Swela. Aduh Kakang Prabu sepisan kula nyuwun guing samudra pangaksami inggih labet saking ribeting manah ingkang ngraying Plasa Jenar ngantos kula cumantaka kumawantun ngrawuhaken paduka Kakang Prabu Astina wonten ngriki. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Ora dadi boyong apa Yayi, aja ndadak wigih ringa-ringa maragake tetela. Tumuli matura. Kakang Prabu, paleh-waleh menapa estunipun kula nedheng nandhang ribet. Kamangka sampun sawetawis candra. Paleh-waleh menapa garwa kula Yayi Prameswari Dewi Kesru musna tanpa lari kados jinempa ning angin. Kakang Prabu, kula sampun nyebar para pinter, para nimpuna Sewa Sugata. Miwah kula nimbali para brahmana supados hambade ing pundi dunungipun garwa kula. Parandene sedaya kala wau cabar gagar wigar tanpa karya. Kakang Prabu, saderengipun lampan menika dumadi kula nyumpena nang ribet raos sing manah kula dene jebul sasampunipun kula nyumpena kula ketaman penandang ingkang kados mekaten Kakang Prabu. Handrah ingkang puspitarum kasiliring Samirana ombre Yayi Prabu Swela, kula wonten dawuh Kakang Prabu. Nganti ngungun tiasipun Kakang, titi mangsa iki siadi ketaman ribet sirnaning garwanira ingkang persasat jinempa ning angin. Yayi, lamun ing arep siadi matur marang pun Kakang, sadurunge dumadi perkara iki siadi nyumpena. Ngene Yayi, manut pangrasanipun Kakang, ngimpi iku sejatine menungsa nampani kawruh gaib. Tak baleni sepisan maneh, wong ngimpi iku nampa kawruh gaib utawa entuk wangsit saka sasmitaning sukma. Sareh ning wangsit mau mung dapur sasmita mula ora gampang tinampa. Marmane wong biyen paring dawuh ana tetembungan padha gulangening kalbu ing sasmita amrih lantip. Menungsa kudu mersudi ulah kalantipan supaya ngerti marang surasaning sasmita ingkang katemane bisa nampani sasmitaning sukma ingkang metu saka pangimpen mau Yayi. Aduh, Kakang Prabu inggih. Lah, sarehne pangimpen iku
tanpa wilangan. Cacahe pangimpen iku tanpa kena diitung. Menungsa mung bisa nggerba. Panggerbane menungsa ngene. Ngimpi iku uriping pangrasa kang dadi lantaran wangsit sasmitane sing gawe urip. Nyasmitani marang para menungsa supaya padha gedhekke rasa rumangsa lan ngrumangsani. Yen to kang gawe jagat iku luwih kuwasa, ora ana ingkang ngungkuli. Aduh, Kakang Prabu inggih. Sabanjure ana ingkang merdeni lamun to pangimpen mono bisa kawasita, kacakra bawa, kaduradasih lan kadarsana. Liripun kados pundi Kakang Prabu? Kawasita tegese katayuh. Katayuh iku tegese digoleki werdine. Impene wong oleh wangsit upamane lagi nunggu wong lara, kang lagi nunggu mau keturun banjur ngimpi. Jroning impen sing lara mau kon nambani apa-apa. Banjur ditambani tenan kaya srana kang ana jroning impen mau kuwi jenenge kawasita utawa katayuh. Inggih. Wonten ingkang angka 2 kacakra bawa kuwi tegese kacipta ing wicara. Kuwi tegese impene wong sing bubar rerasanan. Liripun kados pundi Kakang Prabu? Wong bubar rasanan mono bareng turu apa sing dienggo rerasan mau banjur kepi ana jroning pangimpen. Iye. Sabanjure kang angka 3 yaiku kaduradasih. Kaduradasih tegese terus. Terus yaiku impen sing terus diwahanani. Upamane ngimpi weruh emas bareng tangi weruh emas tenan. Kuwi jenenge kaduradasih. Banjur ingkang wekasan kadarsana utawa katulat. Kadarsana katulat kuwi tegese katiru utawa ditiru. Sadurunge turu weruh ula. Bareng turu jroning impen weruh sawer. Mula ora kena diwerdeni impen mau sebab wahanane ana ing kahanan. Yayi banjur Siadi nyumpen apa? Aduh, Kakang Prabu. Lepat nyun kuwi samudra pangaksami. Salebetipun kula tilem kados wonten tenung teluh braja ingkang dawah wonten ing pepangkon kula. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosa ngretnaning pawana jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Yayi Suwela kula wonten dawuh bareng sun candhaki jroning rasa lan pangangen-angen manut pangrasane Ratu Ngastina Abiyasa titi mangsa iki sira bakal nampa penandang kang luwih dening abot kawiwitan ilanging bojomu Yayi Dewi Kesru ingkang yayah jinempa nang angin nanging sayektine sun trawang saka netra sejati ya jatining pramana utawa jatining mripat batin sayektine Yayi Dewi Kesru ya bojomu titi mangsa iki nedeng ana ing alaming palemunan cinidra dening Gandharwa sedeng purnama siti gilar-gilar semedi tengahing latar. Aduh Kakang Prabu, lajeng kados pundi lelampan kula menika Kakang Prabu? Kula nyuwun gungan dhateng paduka Kakang Prabu Abiyasa
Kreswa paring pangayoman dhateng kula Kakang. Aja semlang rasaning Tyasira Yayi Prabu Swela. Pun Kakang bakal bisa handhepani perkara iki mung tak jaluk pamujinira. Lan uga ayo derekno pun Kakang Yayi Prabu. Monggo, monggo Kakang Prabu. Wong-wong ramyan ingkang sasangka kuminyar manganggo ruming puri. Memanismu kang jiwat. Rasa marem ora kaya dina iki. Memani ing ati wis cecaketan kelawan pun Kakang Gesru. Rara apa kang sinadya Dung nong dedet renggalung senguk bek meong wa kedekur. Wis marem aku bisa mboyong kuwe wis watara candra. Nyatane kuwe ya krasan wong ayu Gesru. Inggih Kakang Sutibar. Raos pemarem. Sasat sundul wiyati inggih labet. Dinten menika kula saged ngandhut wiji patuko Kakang Sutibar. tertentu tak turuti
Nadyan to aku bangsaning Gandharwa nanging aku bisa weweh rasa pemarem menyang kowe. Gesru. Sawangen ing kene sing ora ana takokno ning sing ana tambuhana. Kowe njaluk apa mesti kelakon. Merga kowe dadi bojone Badan Alus. Aku ora gagas najan kowe dadi garwa Prameswari Plasa Jenar bojone Prabu Swela. Ning pangestiku gedhening rasa tresnaku menyang kowe ora bisa tak ijoli nganggo apa wae. Lan wewayang amurasa tak kipatake saka ing pengangen-angenku. Kakang Sutibar, piye? Senadyan to aku uga krasan mapan ana kene nanging jroning rasa ana sangga runggi. Sangga runggi piye? Aku wis kandha ing ngarep. Ingkang ana tambuh ana ingkang ora ana takokno yen perlu ngudana renggan kadewatan kayu klepu Dewandaru gedhang mas lombok tera ngisi mutiara mesti kelakon. Aku Badan Alus Gesru. Najan to Badan Alus nanging aku go bisa weweh rasa pemarem marang kowe mergo aku duwe aji asmara gama. Aku duwe aji asmara gama. Asmara kuwi tegese sengsem, gama kuwi saka tembung sanggama. Kuwi tegese ngelmune wong pulang resmi. Kabeh wis kecakup. Mula kowe mesti marem. Kakang wis 7 candra luwih aku lunga saka ing Plasa Jenar. Lamun ta perkara iki nganti ndadekake reking negara kang sarta ndadekake goreng penggalih Kakang Prabu Swela banjur kadiparan mengkone lakonku lamun ta nganti kawanguran ora bakal weruh. Aku ora bisa kasat mata. Tak sawang bojomu sing jenenge Prabu Swela ya mung menungsa lumrah, kedunungan otot balung daging getih. Padha karo menungsa-menungsa liyane. Ora bakal bisa teka papan kene. Sengara bisane teka kene. Nyat langening kalangyan aklar pandam carak tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring. Druhun iki sikile ngambah lemah. Kowe bangsa manungsa bisa mlebu wewengkonku. Ora tedhing aling-aling Ratu Ngastina Prabu Abiyasa. Kowe Gandharwa Sutibar. Wah, kok ngerti? Ora susah kakean gunem kang tanpa guna hayo balekno. Garwane Yayi Prabu Swela marang Plasa Jenar. Tumindakmu ngawur ngawu gawar. Kowe nantang perkara. Ngerti ya kae sedulurku. Yang satelek ngerti kowe. Druhun Simono.
anteping tekad kesru wis tak bundeli ana telenging atiku. Ngerti ya Abiyasa. Nggonku Lambang Sari kelawan bojone Swela saiki wis ngandhut wijine Jem Sutibar. Tangeh kelakone kowe minggat ora balik-balikke. Pridu mawur Kadya putula warpangring turang gedi kata dwaja layu Leng-lenging driya mangu-mangun kung ganduan rimang lelena tanpa kanin yen tan tulusa mengkudyah utama apa-apamu Prabu Abiyasa ora kena digawe becik kowe Jem Sutibar ngembat jemparing sak kodhong parihal tibakno dudu jemparing lumrah bisa mbalekke menyang ajal kamulam. Kakang Sutibar para sing resangan kung ing tiastan kapatan ing sing
wadananira layu kumekucem rahnya maratani aduh Kakang Prabu kula nemahi lelampan ingkang kados mekaten Kakang Astina. Oh Kesru apa luputipun Kakang katemane Siadilang sawecara candra kowe wis ngandhut pasyaning dewa kowe nggerbini mongko ora karepun Kakang Yayi sinuwun kapecana kula nderek Yayi Swela aduh Kakang Prabu kula kedah kados pundi Kakang ya iki Di mula wewangsaning wong biyen paring pangendika kabejane wong urip omah-omah iku ora marga kahanan kang sarwa turah bondo bandu lan sapanunggalane ing atase wong bebojoan melarat apa sugih pangkat apa sudra kuwi dudu dasar kanggo gayuh kabejan lan katentreman wis padha ngerti yen to babakan iki mung gumantung ana rasa panarimane dhewe-dhewe awit kahananing wong urip iku yen babakan tata lair tegese kang kena disawang nganggo mripat kuwi bisa dibudi kanthi srana sakti tahe tegese aja ngongso mula yen ora kedunungan rasa sabar lan rima banjur owah gingsir pikire temah ora bisa widodo langgeng nggone jejodhoan Di aduh Kakang Prabu kinten kula sawetawis kangge kacep kapaning raga tumraping tiyang bebrayan sampun boten kirang-kirang menapa kewala ugi agenging katresnan kula dhateng bojo kula sok glogok banyu bathok sedaya kula tumplak kangge nresnani bojo kula Yayi Dewi Kesru iya pun Kakang uga ramaido nanging apa to sababe dene garwanira nganti tumindak kaya mengkono mongko nyatane nggone laku bidang laku sedeng iki malah ora karo janma lumrah nanging karo sipating Gandarwa yaiku Gandarwa Sutibar aduh Kakang Penemban lajeng kados pundi lampan kula dene nyatanipun sakmangke bojo kula sampun wewek waja Kakang iya Yayi mula lalakon iki tetep dadi kaca pangilon tegese mbok menawa Siadi uga luput bojomu uga salah pamerdi katresnan jroning kulawarga ingkang ora mbok openi dadine kaya mengkene iki aduh lajeng kados pundi Kakang menapa kula kedah saged nampi jabang bayi ingkang kinandhut dening bojo kula mongko menika sanes titis saning getih daging kula Yayi Prabu kanggo ngreksa kawibawan paduka mendah lo ing jagat miwah lo ing padha kang ora seneng marang sira lamun to nganti babaring bocah iki besok Siadi ora bisa nampa anggepen bae iki dadi turasmu pribadi aduh Kakang aduh Kesru bisa temen kowe ngora arek jagate pun Kakang wong ayu sinuwun kangge panepu sing lepat kula kapecah ana kewala Kakang Prabu aku dudu jagal menungsa aku ora iso mateni kowe wis
Yayi Prabu, pogoken semene lelakon iki tak jaluk yen sira kepengin langgeng jumeneng ana kene tetep tampanen bojomu. Mung bae aku enggal bali marang Astina, eling dieling. Bocah iki nggone ramban. Bocah iki nggone lumban asmara bojomu karo Gandharwa Sutibar. Iki besok gedene bakal dadi memala. Pangayoman mripat maja kula Jagat Dewa Bathara kesru ya dikepiye wae aku nuruti karepmu bocah iki tak jenengake Harya Suman. Aklar Pramadya Sume Yaksa Gora Rupari Sedeng Narendra Pandhawa tata gati wisaya Indri Yaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Adiku Braja Denta kula wonten pangandika ngadhawuh wis cetha dawuhe Kanjeng Rama Prabu Pringgondani Rama Prabu Tremboko
nggone tansah ngaji-aji kelawan gurune yaiku Ratu ing Astina Prabu Pandhu Dewanata. Ngelingi lamonta Kanjeng Rama Prabu Trembaka iku siswa kinasihe Prabu Pandhu. Mula lajeneng mokal lamun titi mangsa mung tansah asok bulu bekti glondong pengareng-areng ana ngarsane Sinuwun Prabu ing Astina minangka tandha bektine. Mula Rama Prabu wis watara pasowanan ora bisa seba ana ing Astina. Ngrumangsani lamun to bakal ngadani rupian-rupian gedhen-gedhenan. Bakal ngrawuhake Sinuwun Prabu Pandhu Ngastina ana ing Praja Pringgondani kanthi upacara gedhen-gedhenan. Kawula nuwun inggih. Mula di pun Kakang lan Siadi dina iki nampa dawuh Kanjeng Rama Prabu supaya ngaturake nawala kunjuk ana ngersaning Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Ingkang surasaning nawala ora ana liya kejaba mung luhurake Prabu Pandhu. Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata katuran supaya rawuh ana ing negara Pringgondani. Areh ning wis adoh lakune saka Pringgondani. Mongko wanti-wanti dawuh Rama Prabu supaya layang kuwi uga ditampa dening Prabu Pandhu dhewe. Di areh ning gone leren wis sawetara ayo nerusake laku enggal bisa munggah ana Stinggil Binaturata negara Ngastina. Samar pamore soksma Sikra kang pala tumingal prang campo samya medali ler dadet wileting godo daywanggung manguncang niti Suman kula wonten dawuh Kakang Dipati. Sik leren dhisik. Aku kepengin guneman karo kowe Suman. Inggih, kados pundi? Kowe biyen katut menyang negara Ngastina kene iki merga Mbak Yumu Gendari tak pek bojo. Inggih. Ya ta? Inggih.
Gendari dadi bojone Dastarata. Jaman lakon Kunti pilih biyen Yayi Pandhu Dewanata mulih saka Mandura nggawa putri boyongan 3 cacahe. Siji Madrim, 2 Kunti, 3 Mbak Yumu Gendari sing saiki dadi bojoku. Inggih. Kowe mapan ana negara Ngastinapura, kowe katut Mbak Yumu tak pasrahi supaya momong anak-anakku Sata Kurawa ingkang ora sethithik cacahe. Inggih. Ning cak-cakamu kowe mapan ana Ngastina kok kaya ora sakbaene. Nek tak sawang lagak lagon lagamu ora kaya wong ngenger, ora kaya wong melu. Olah bekertining cipta rasa pangrasamu nek tak sawang saka netra batin kok beda kowe Suman. Ngene ya Suman. Sing mbok emong kuwi pangeran. Sing mbok emong anak-anakku kabeh kae pangeran. Mangka sing jenenge wong tuwa kewajibane menyang anak mono ora ana liya kejaba momong gulawentah ngayomi nuntun nuduhke nuladani mengestoni sembur wur tutur. Sembur kuwi ndongak-ndongake, wur kuwi mawit-mawiti, tutur kuwi kandan-kandan. Ning nek ngandani karo anak-anakku Sata Kurawa kandanana sing becik. Merga salah sijine Kurawa besok mesti dadi pengareping para kawula. Nek wong wis dipercaya ngatur kendho kencenging pranatan amis bajining kahanan. Wong nek wis dipercaya ana ngarep kuwi beda karo kawula lumrah. Nek kawula lumrah mung ngukur menyang kodrate, ning nek wong wis pinitaya dadi nayaka praja, dadi pamonging kawula, kuwi ora gampang. Luwih-luwih nek besok ana dalan padang sapa ngerti salah sijine anakku ana kang bisa ngembat praja Nyakrawati mbau denda dadi ratu. Mongko wong dadi ratu cacakaning tumindak ora kaya wong lumrah Suman. Sak ora-orane sing wis ngaku dadi jiwa satriya ki kudu duwe guna, kudu duwe sudira, kudu duwe susila, kudu duwe anuraga lan kudu cacakane wicaksana. Tegese guna kuwi kepinteran, sudira kuwi tegese tatak tanggon, susila patrap solah bawa ora ninggal watak ing tata krama, anuraga tegese anut raga, ngelingi nek menungsa kuwi mung kesandangan rusak. Tegese wong urip kuwi ora kaya ula nglungsungi ning wong kuwi gelem rusak. Wicaksana cacakaning panindak limpat ing budi kuwi wong sing diarep-arep dadi pengarep. Nek saguh ngemong para kawula dasih kudu sangu kaya sing tak kandhake mau. Nek cacakamu padinan mung kaya ngono kuwi, seneng-seneng ngabotoan lungguh sila tumpang sikile edhek mangan enak nyandang njaluk utuk. Kowe cacakamu dudu cacakane wong tuwa sing ngopeni karo anak-anakku Kurawa. Suman. Apa sing ana ngatimu Suman gage kandha? Mumpung saiki ora ning wong kowe omong. Kula nuwun sewu Kakang Dipati. Inggih perkawis menika ingkang kula entosi. Ya piye? Sayektosipun sampun dangu sanget anggen kula kepengin matur wonten ngarsanipun Kakang Dipati. Nanging
Kula mboten wantun, persajan kemawon kula mboten wantun. Lah, reh ning Kakang Dipati sampun dangu dhateng Suman mekaten, paripaksa kula kedah matur. Iya, matura. Ora susah nganggo aling-aling tedeng, tedeng aling-aling. Blak kotang terus terang gage konduwa, konduwa. Nggih. Nuwun sewu. Kawontenan negari Ngastina menika sarwa ganjil, ganjile. Mestenipun ingkang dados ratu wonten Ngastina sak surutipun Prabu Abiyasa menika mestenipun paduka Kakang Dipati. Mboten kok lajeng Prabu Pandhu. Cangkemmu nek elek. Kaya adikku kenyer-kenyer. Inggih kula ngertos. Pernataning kraton nyebataken bilih releng keprabon tiyang sepuh menika kedah lumintir dhateng putra kakung ingkang bajeng. Mongko putranipun Prabu Abiyasa ingkang bajeng menika sanes Prabu Pandhu nanging paduka Kakang Dipati. Cuman aku kuwi nandhang caca netra cala hina ora bisa weruh gumlaring kahanan. Mongko sing bener ratu mono kudu awas meskita paningalih lan uga njaba jerone kandel. Yen to katraju lawan adikku lanang si Pandhu Dewanata, cacakaning uripku ora ana sak amput-ampute kula. Aku trima keprabon Ngastina iki dicekel dening Yayi Prabu Pandhu Dewanata mergo aku wis ngrumangsani sekabehe Suman. Kowe aja ngobak-obak banyu bening. Mboten. Mboten. Kula mboten trima. Awit perkawis menika cetha mboten adil. Langkung-langkung putra paduka menika mboten sekedhik cacahipun. Putra paduka Sata Kurawa menika cacahipun 100. Sedaya menika mangke mbetahaken kamulyan. Lajeng badhe wonten pundi kamulyaning putra-putra paduka Sata Kurawa menawi mboten dipun penggalih wiwit sakmenika. Jagat Dewa Bathara. Suman. Terus karepmu. Nggih. Klebet Kakang Dipati piyambak nuwun sewu. Kawon wibawa kalian Prabu Pandhu. Dasare mestenipun menawi kula dipun dawuhi nggula wentah putra-putra Sata Kurawa, mestenipun Suman menika kedah dipun cepengi pedamelan. Padamelan kula mestenipun padamelan ingkang inggil supados kula saged ngendhaleni kawontenan negari Ngastina. Mestenipun kula kedah nyepeng panguwaos. Nanging menapa? Sinuwun Prabu Pandhu malah ngangkat patih kemawon wong liyan dedrayan. Namung wong meguru, wong nyantrik, wong neneka lajeng dipun wisuda dados patih wonten negari Ngastina. Lho, wonten cak-cakanipun ingkang raying kados mekaten paduka Kakang Dipati kok ya mung mendel kemawon. Cobi. Menawi paduka Kakang Dipati lajeng ngendika kalian Prabu Pandhu menawi kalenggan patih negari Ngastina dipun paringaken dhateng Suman. Sepinten to awratipun? Nang sakmangke sampun kelajeng kalenggan patih dhateng Gandamana. Menika paduka kawon yoni, kawon wibawa kaliyan ingkang rayi Prabu Pandhu. Oh, dadi kowe meri. Apa nek dadi pamong kuwi kudu nyekel panguwasa? Iya. Kowe ngerti Semar kae. Kowe roh Semar ora? Semar Badranaya kae pamonging satriya linuwe, kae pamonging Pandhawa. Sing dimong ora mung Pandhawa, wiwit leluhure Pandhawa dadi wong gedhe kabeh ning Semar tetep Semar.